Masa orang muda kena capitan tra lopel Capitan kotak ini to Terus ingkono wadah baut Tadi bentuwe Kau ngeni gini Ngeni Ini wadah baut oleh kuwi cakotan ngisol ra. Lesong kene ya dibolong. Kene dibolong. Fikei baut. Engko ge ngencengi cakotane iki. Komen oh, ra anu, geser kan. geser ah, kan ngerti paham? Paham. Ringe loro ukurane padha. <coughs> Balum mbiru mangga ya pira. <coughs> Heeh. Ngono apa sene? Pono sing kan telah ge nyapet ngene. Ukurane padha kanan kiri. Terus iki dibuka ngisor. Singone iki di walek. Ngene. Nah, dibalek ngene, sing wadahi cokotan lo. Hai iki Ikan bolong-bolong iki wis angel to misal ah, mm. artike opo cocokanehe heeh mm -mm. kudune iki dicor uh, ah tuture kete orego opo wer oh, <laughs> oh sising omne iki wo omnean plate heeh mm. plate nek iso sing kandel bentuke mainngen iki to tapi giwadah cokotan iki ben suane cokotane so digingi to dong ra dong dong intine gawe plat ke, iki nye ini to he nah is itu sing pas wae ukurane ukurane di wado tau kanan kiri pase piroba kotak areh <tuh> iki iso alih <tuh> apa alah iki ki mbiyen ge ora enek sing nyerateni tenan mbiyen dakelingan yo ngeling golek ngasi rewang ngamen tenan pel mbiyen rek hasil ngamen oh ngamen nang ndi? Tan Bandungan, pasar niku yo. Pasar Ronggaran, au kerdho yo lho. Wirawiri nggo apa? Kok kerdho sapae tampah. Nggo tampah e ege... njaluki 30.000, 20.000, 10.000 nang ngene warung-warung. Mung cemen saiki ra ngerti usahane wong mbiyen kok yo. kamu, barang saksi urip kakangmu ngerti tak takoni mbiyen ketek sing dekat ganung iki eh kok ganung ketek waroke garuk karo kancane wong endi iki bali aku iki piye carane awakmu iso dandani terus Ngomonga ke dadake nang kono nggono mas nggih kuwi ono ono apa bulu pitik pitik poe pitik dakoke kae wis arang-arang rambut e rambute. mergane ya kuwi ora tau gameen kan terus entek tho Nah iki siapa ape bodrone tapi gara-gara iki biye carane wulune iki dokaine nang burine elek bel makane nek awakmu pinter dandani dandani bareng-bareng